Assalamualaikum Pak Kepala Sekolah, saged kula aturi rembugan sekedhap. Waalaikumsalam. Yo napa rene mlebu dhisik? Kula badhe ngaturaken babagan kangge ngirim siswa lomba tingkat kabupaten, Pak. Oh ngono, lomba seni apa wae kuwi? Lomba geguritan kalih maca pas saking Dinas Pendidikan, Pak. Ning endi panggonane lan kapan lombane? Tempatipun teng pendopo kabupaten tanggal gangsal Mei, Pak. Terus sapa wae kang arep dikirim? Kula nyimpen siswa-siswi kelas 7 lan 8 sampun seleksi internal, Pak. Apik. Terus latihane piye? Dan sakwise pelajaran rampung, Pak. Terus ki wae. Terus arep perlu bantuan apa? Menawi kepareng kula nyuwun dana saking sekolahan kangge transportasi lan konsumsi para siswa, Pak. Bisa. Nek bendahara wae mengko ben dicatet. Nggih, matur suwun sanget, Pak. Kula ugi badhe nyuwun seragam kangge siswa kang badhe lomba. Seragam sing wis ana wae ora perlu tuku anyar, sementing rapi. Nggih, Pak, kula aturi strategi supaya siswa kadung siap. Oke, nek perlu guru seni tak goleke jadwal kosong. Matur suwun sanget, Pak. Menawi kersa jenengan saged rawuh teng lomba menika. Wis, nek ora ana bentrok jadwal, tak usahane rawuh.